mampir ning sampean. Iya lho, urusi dhisik karo Jan Suce, solusine piye karo bojoku. Engko terakhir baru saya yang akan bawa lagi ke tempat. Wadem panas rasane ngene iki. Duh. Sik ta. Aku ngomong ambek sampean iki kudu tak celup-celupno apa jenenge kali ya nek iso tak delep-delepno ngono sampe megap-megap. Yo Mas aku jek iso urip. Ternyata jek enak. Aku ngomong sekali lagi, aku ngomong. Aku ki ning Indonesia ngopo balik wong aku ora duwe dhuwit blas ora duwe dhuwit. Lha iya iku aku ket biyen emang ngomongno dhuwit karo dirimu. Apakah hidup saya enggak rungono aku ngomong. Siap. Jadi awakmu ini wis salah, mbok gawe dhewe. Kemudian kamu nanya sama orang. Aku ngomong yo ora mbok gugu, ora mbok reken. Terus awakmu saiki susah. Balik neh nang aku kudu ngandani piye? Ibaratnya menungso tuh dirimu itu di PP gak garing, diumbah gak teles. Ngono lho. Wis duwe masalah karo majikan lawas, ditulungi. Ya wis oleh dhuwit. Kok ya iso wani-wani wis dikandani. Penging A, penging B blokir. Lah kok ijek kepothokan maneh. Ngono lho, ngerti enggak? Jadi awake dhewe nulung wong, sekali lagi, kita nulung orang itu ya ada batasannya gitu loh. Maksud enggak dirimu? Bukan kita nulungi wong itu terus gak enek batas enggak. Lah nek sing ditulungi bolak-balik kecemplung ditulungi. Berarti kan dia njaluke nyemplung. Paham enggak? Gitu loh. Jadi kalau sampean nanti sudah dengerin apa Chan Suce ngomong nanti tanggal 16. Aku ngatur strategi dulu, aku nanyain dulu. Gak mau pulang ya nanti dibuang ke Makau gitu loh. Yang penting ada majikan yang mau gitu loh. Ngerti enggak? Jangan apa ya? Putus asa, enggak ada sih. Enggak masuk dan jangan juga meratapi terus aku ra ndek dhuwit. Wong kabeh akeh kancane nek ra ndek dhuwit. Wong kabeh nek ditakoki apa ndek dhuwit, ya ora duwe. Aku barang nek ditakoki dhuwitku ya nang dompet, sisane dicekel karo bojoku. Tapi apakah ketidakpunyaan uang itu terus kita nggak bisa ngapa-ngapain? Ya jangan sampai seperti itu. Kita masih punya badan yang sehat, pikiran yang sehat. Nah, nek sampean kan pikirannya sing gak sehat. Hah? Ojo guyu ngomongi kok damput iki. Kok mangane engko dirungokno dhisik. Heeh, mangane bayaran wulan iki enek apa ora? Urung dibayar. Nah, bayarannya tanggal piro? Yo embuh. Pinginane kan aku kan dikei bayaran cepet soalnya memang kan aku dhewe kan butuh duit. Nah, gak teli berarti sampean iki bayaran cepet berarti bulan iki ora bayaran, ngowo. Loh, sik enek Mas, soalnya aku ki sik oleh kerja iki enek 2 minggu ki sing 2 minggu ki urung dikei. Oh ya wis enteni sesuk. Wis pokoke dhuwit iku wis digawe cekelan wis, ora usah aneh-aneh, prei ra duwe nggon ya ora usah prei kerja ae terus ben bayarane terus ngono. Nah, engko kan apa jare Chan Suce wis dihandle karo Chan Suce tenang. Aku wis gak bingung nek sing handle Chan Suce. Kok apa solusine Chan Suce? Nek Chan Suce wis iso ngatasi ya wis, nek Chan Suce ya mau ngatasi sampean ya wis, baru ditampani neh nggon diguak nggon liyane neh. Guak nang sumur apa diguak nang Blumbang apa diguak nang segara ngono kan. Gak usah bingung. Gak usah kuatir ngono lho, ngerti enggak? Gak usah bingung lah, santai. Uripi santai. Oh iya, bisa gak medun. Oke, kita lihat planning berikutnya apa ngono lho. Kayak sampean nanggepi cete boyo-boyo gak jelas lho. Kan ngono lho, jadi santai. Kok dalane nemu. Jadi 1-2 tahun
dari hari ini tuh sampean pasti akan mentertawakan. Lah pada saat sampean mentertawakan hari ini tuh masih ingat dengan saya enggak? Itu sing keren. Syukur-syukur nek wis gak eling. Ya Allah. Nek sampean gak eling, lu enggak nek sampean gak eling pahalaku gede. Aku gini nih Mas, aku tuh akan selalu teringat kaki siapa dan tangan siapa orang yang di saat saya tuh susah. Sopo sing ibaratnya tangannya sing ngelong neneng aku. Tenan ki Mas. Ya memang mungkin kebodohanku itu orang lain akan berpikir saya tuh tidak mempunyai pikiran yang jernih. Tapi aku kan biyen Cik waras. sopo sing mesti tak eling-eling lho. Cik waras. Cik waras pikiran. Iya sih ya waras ya kadang gendeng bareng. Cik Tapi waras saiki kok yo waras kenek ora lho nek wis gendeng. delikno. Cik waras nek delikno kudune oh iya. Cik waras nek delikno kenek ora karo. Enggak lah, ya wis lah piye wis ibaratnya wis terjadi saiki ya wis kuwi lho. Lho, Wong lek ibaratnya wis bucin ya Mas ya. Arepe sewu wong sing ngomongi. Malah ming ora bakal masuk, malah ming tukaran. Nah, baru lek wis kejadian kok ngene iki, mereka bakalan sadar omongane wong iya, sewu mau. tapi terus aja ngomong karo aku kudu piye iki? Ya tak gemplang botol lho nek pertanyaanmu aku kudu piye iki. Bener enggak? Hah? Wis manut to ae. Dadi aku ngomong apa, Chan Suci ngomong apa wis manut to ae ngono lho. Paham enggak? Jadi aja lereng. Ora berarti tanggal 16 ki mau aku ning imigrasi ki ditekoki apa? Ya ora apa-apa wis ngomong engko paling diteri surat abang, nek di surat abang ya gak apa-apa engko metu. Ngono lho kok bingung. Dikei nganu jangka waktu ora Mas? Ya apa jare nanti lah. Intinya nggak ada masalah menurut aku. Tidak ada masalah. Oke? Menurutku tidak. Tapi sebenarnya lek aku ki wis oleh gemblengan ini ki yo. Ya rodok tenang ngono lho. Nggak ada masalah. Jadi ngancane wong-wong bosok, wong-wong gapleki, wong-wong koyo telek iku wis penggaweanku. Jadi aku wis biasa, nggak popo. Jadi gak ada masalah. Yo ancene ngomongnya kasar ngene, ngono gak popo. Wong sing ngeruh aku, sing kenal aku aman. Oh iya, wis kelakuane Sandro Jibrak iki wis ngono iku. Duduk Sandro Jabrik. Sandro Jabrik wis kelakuane ngono. Tapi giliran darurat apapun semuanya piye ayo apa sing diomongno. Ya kita standby. Enggak ada masalah. Jadi aku karo wong seneng ya ora kaget, karo wong susah ya ora kaget, wong turuku yo nang Victoria Park kok. Kurang soro piye meneh. Turu nang Victoria Park ya tak lakoni. Mlebu metu Cina sen-sen Makau ya wis tak lakoni. Ora masalah. Ora nggarai mati, ya ora digepuki. Ngono lho, dadi ora masalah. Wong ya panggah iso golek dhuwit. Nah, gak usah bingung. Ya sing tak pikir niki ya sing penting aku iso golek dhuwit ngono lho. Aku ki ora usah intine aku sik penting iso golek dhuwit, ora usah balik Indonesia ngono lho. Sebenarnya ini nggak mempermasalahkan aku, piye Mas yo. Lek balik Indonesia memang aku ra duwe dhuwit yo. Maksudku ki lek emang ojo sampai balik Indonesia di gua nang Makau ora apa-apa sing penting aku kerja ngono lho. Iya. Gampang. Sik apa jare Chan Suci sik. Aku juga ngenteni keputusane Chan Suci sik. Nah, iya wis. Engko tanggal 16 kuwi piye-piye wis sampean itu ada di tangan yang benar, santai saja. Dongo pupuk mbayae. Ngono. Iya. Ngono lho, wis ora usah mumet ndase. Hah? Iya, Mas. Ora usah mumet ndase. Ora. Nek wis ngomong karo sampean yo rada lega aku. Yo, aja mok
lagi ngomong karo saya, tapi ketika nggak ngomong ambek saya, omonganku iki diling-iling aja sampai kejegur jurang neh apa kejegur sumur neh. Iya. Soalnya ngene lho, Mbak. Sing ketiban soro iku panggah sampean duduk aku gitu loh. Paham kan? Iya, Pak. Mm-mm. Kene iki kan cuman elek-elek ae, sik kena dilekno ya dijak ngopi ya dijak ngopi. Kan jak tengok-tengok koya ya koya, nggih konten ya nggih konten kan ngono to. Jadi wis intine urip iki ya wis ngene iki, munggah mudhun, munggah mudhun, munggah mudhun. Iya. Heeh, nek aku munggah terus gak nek mudune. Iya percaya aku kok. Lho iya, jadi karena masyo-masyo nang dhuwur aku ya panggah nang ngisor. Dadi kan nek masyo nang dhuwur terus panggah wonge nang ngisor, kan dadi nek pas nang ngisor ora krasa to. Ora kaget. Lah iya ora krasa. Ya kan sampean delok modele lho. Apa jenenge iki salah ya, sampean delok pancakane ya biasa, ngomongnya ya tak biasa. Enek oke ya ayo bareng. Ditampani ya bareng dadi wong wis ngono. Aku wis dadi ate diceblokno ambek wong, dibanting ambek wong. Wis ora usah mbok banting lho, aku banting awakku dhewe. Iya. Sampeyan ya kudu ngono. Ya hidup aku malah tau ngomong karo bojoku, piye carane aku urip iki koyo pas wayahe kuliah biyen. 50.000 iku digawe 2 minggu. Pikiran lah, Mbak. Wong gendeng ah. Aku ngomong karo bojoku. Aku urip nang omah. Paling sing tak bayar iku ya harian uang yang aku keluarkan. Sewa omah sing pertama. Sing kedua sewa internet. Wis aku ngomong. Uripku iku mau ngentekno dhuwit mau iku wae. Ge bayar omah, ge bayar internet. Jadi gak dolen, gak pengin tuku apa, sandang pangan apa. Nek aku ya ngomong ambek bojoku. Nek bayaran ya nyo tak weno. Jadi aku berusaha nek nang omah panganan apa ya iku sing tak gasak. Iku prinsipku sih, karena yo ndek bojo kan. Delehno nang bojo kabeh. Awake dhewe mah biasa. Yo ora usah nangis, wis entek wis nangis wis bubar. Iya. Ora sih. Ora usah. Ya terharu ae maksudnya perjalanan uripku iki sing tak pikir akan jauh lebih baik tapi kenyataannya kan maksudnya kalau ngene ngono. Yo masih baik. Sampeyan iki masih baik, Mbak. Sampeyan ngerti enggak sing telepon mangisu aku ku disiram raine karo banyu. Sing disiram ambek tapino, kadang dijundul ndase. Kandhani nek tak omongno karo sampeyan niku mangane delokno kontenku. Yo paham, aku iki yo ngerti maksudnya. Durung sing diuber-uber nek gak bayar utang. Kok surat tiba-tiba teko interminate kok majikan apa enggak atine tambah sentrup maju mundur ngono lho Mbak. Sing aku dhewe mikir yo maksudnya wis sing lebih parah yo enek ngono. Akeh wis gak usah bingung. Aja urip iki wis ngene iki. Enek penake enek gak enake tapi Mas yo enak yo biasa. Mas yo penak iku ae tetep biasa, Mas yo oleh yo tetep biasa. Dadi engko nek pas wae gak enek iku yo wis biasa dadine. Ya kata-katane sampeyan iki koyo bapakku lho. Yo ngono kuwi lek ngajari aku. Ya tapi nek ora mbok rungokno kan yo padha. Maksudnya seneng iki yo biasa, susah iki biasa lho. Jadi di saat ya koyo bapakku lek ngandani aku yo koyo ngono kuwi jane yo. Jadi ora usah kadang-kadang longgar titik wis nyente wis kemaki ae repot. Begitu gak enek bau bingung goleki sapa. Kita enek yo, Mbak, ini pripun? Terus pundi? Ngeten. Ngono nek pas enek, waduh Mbak, aku yo rada kangelan iki karo duit. Gitu. Iya, mungkin ini awalan dari hidup. Kita nggak tahu ke depannya setahun, ke depannya 2 tahun, ke depannya kan nggak tahu. Yang penting intinya aku kerja.
aku sik duwe apa ya gawean sing iso ngasilne dhuwit ngono lho maksudku. Mati. Halo? Ya, tak rungokno. Jadi intinya sing tak pikirnya yang penting aku saat ini kerja ngono Mas. Aja sampai aku iki gak kerja ngono. Oke. Ya wis toh wis. Calengi duite, ora usah piye-piye. Ngono. Ya wis lek ono apa lek sampean sibuk. Kesuwun besok Gak usah apa nangis, pokoknya keputusannya dinteni. piye? Dinteni Chan Suce. Heeh. Iya. Chan Suce engko paling yo ngomong karo bojoku, engko bojoku yo diskusi. Iya. Ngono ae gampang. Sampeyan ora duwe dhuwit berarti engko nek bayaran ya dipotong, nek budal nang Makau kan ya butuh boarding, panggon. Ngono. Kan nang kono ya nggae duwike sapa kan ngono. Mangane duwike sing sisa-sesuk nek enek kan Makau kan ya sedina hitungane enek, sedina 2 dina 3 dina. Kecuali nek diputusno OS kan beda neh ya. Oke? Iya, suwun ya Mas ya. Santai. Siap. Iya. Yuk, oke, bye-bye. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.